laki bela laki mangan laki yo laki mangan laki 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 mangan laki mangan sukat. Tandriki pirang anu niku? Sasi niku? Carane belum niku? Iki pirang karo sasi. Tar sama manut ngenten iki, Pak. Niku dumet tekone jelas niku. Dua-dua. Nek ngelulutke pripun, Pak Mar? Biasane. Sikile niku ngandane kuwi semprot sak. Lerene jatuh. Oh, dadose jenengan semprot rada ado lanjut ndang-ndang niku. Kuwi jet kok nulut dhewe nggih. Nggih. Jamur ditaputan ndang. Oh, nggih nggih nggih. Ning ning jenengan semprot terus. Nggih. Warna jalu gedhe dewa. Nggih, warna kuwi. Udah dadi nganten niku metode nganten iki cerit-ceritis wis ra tau nendangi nggih. Ra tau mengkal nggih. Nggih. Sik, Kang. Sandal super. Ini kumur pinter Pak Mar. Ini udah lihat terus tahu. Tangan tangan ya. Itu atau gitu? Saya kan lagi kata macam itu. Hari pasang ini kemudian harapannya orang seneng. Lanang lanang kok jelas ya pun buat tentang sudah pernah. Oh gitu. Benar benar benar. Nah si bingi ini kau sempat ini kau betul ya? Lanang. Lanang gitu ni. Wah. Wah, tadi saya serempet gitu. Serah kanggu. Oh, sandal super ini. Penanganan flu iki. Oh, Pak Mariono arek ngebyuki suket. Kuda jenenge iki Kumarasari. Thank you.
Kirana. Kirana. Iki Kumarasari. Iki Sekarwangi. Yang ini Merapi. Hamil sekitar 8 bulan. Yang itu anaknya Bella, Salsa Bella. Udah tercer ini ngajari jenengan semprot yang terigu ngantek mengkal-mengkal Pak Mariano. Penanganan flu baru penlulut. Nak beri pun? Apa? Hah? Oh, jadi ngajari kan tengi? Nek-nek rati ajari. Rampung didek kene.